Selawakmu butuh njaluk dhuwit sapa lek bapakmu wis renek? Lah yo kuwi. Delok sapa? Golek bapak anyar apa piye? Gendeng. Golek bapak anyar jare. Astagfirullah, Meg. Makan dulu, guys. Buka ambek sate. Orang ini Mbak Misa ya ora sate gimana? Reno tak go balik iki. Oh, ora. Malah kok ngengkel. Tas mabuk tak kaya. Lah dhek lho budal anu. Balik neh. Terwa janan ki delok entuk sing oleh ngene iki lho muar masa mendungak-dungakne ya me. Kayak sing urung tuku jajan bodo kan atine malih seneng bisa nek jajan bodo. Perasaanmu saiki piye? Perasaanku yo piye yo Mbak. Aku kan gurung pernah nyenengin bapakku gak pernah numpak ngerepotne aku. Jaluk duit aku 1.000 rupiah gak pernah. Lah anake? Lah anake ku lho. Temen. Contone. Jarine wong wedok lek guru menikah kan sik tanggung jawabe bapak tuh. Dadi aku lek bapakku gak ngekeki duit ya aku ngomong ngono. Dadi mesti ngekeki duit. Ngene terus saiki lek semisal awakmu butuh njaluk dhuwit sapa lek bapakmu wis renek? Lah yo kuwi. Delok sapa? Golek bapak anyar apa piye? Gendeng. Golek bapak anyar jare. Lah piye ya nduk lah pengenmu piye? Pengenku ya wis lah mengalir aja. Mengalir aja apa ya? Semampunya apa seikhlasnya. Seneng ya sakmene iki. Iki tamune 40. 44 mertuaku katut diwehi sapa sing ngeterne waduh rono. Ya sampean lah. Astagfirullahaladzim. Piye to lah Mas mau lho ngidul wae ora kon nyangking sisan. Alah dikekne mahku ora usah diwehne sesuk. Dan preyo. Engko lek tak foto tak omong iki di ngemak putune ya ti golek mesti oleh. Dan oh yo Mas Rizky mau Akmu kok duwe klambi kuwi lusurane sapa? kok menghina. Aku lah bayaku bakeh nek rolas njaluk ya. Enggak matur suwun aku. Iki nganu lusuran kok ngendi sampean? Aku kan biyen pengikutnya Gus Idam to. Dadi mesti seneng tuku klambi ngene iki. Kayak mesti dijak bapak to. Dijak bapak. Heeh, dijak ndelok Gus Idam. Aku karo Mbak Indra. Oh, bapakmu berarti senengane rono nek hari Selasa kambe Selasa karo malam Jumat. malam Selasa karo malam Jumat. Aku menjane pengen rene ada guys, tapi lo Mega di WA enggak aktif kok tak pikir enggak enek wong. Iya, awakmu loro ndarene kok lek engko info ya aku mending ngono. Wis tak omongin Mbak wis ready aku mending ngono lho. Oh, mek omong info ngono terus tapi mbok info. Aku wis sama Mbak ready. Sing mbok sepi Yo kan saman sik. Tapi kurang dikei nganu. Urung diwehi susu. Susune sik digawe Mbak Den iki kok. Selamat berbuka puasa bersama dengan sate. Sorry guys, iki di kamar. Soalnya nggak enak ya. Selamat berbuka Puasa. iki ndelok menune gorene sepil-sepil menu. Satene tak Iki nek es teh apa jenenge? es buah. Es buah. Terus kambe sate. Satene wong sitok diweki pirang sunduk? 5 mek kurang. Ndemo ya ndak apa-apa lah, Nduk. Lek sak ongkos wis 13.000 ya. Lha mau terus tak Nduk pirang. Nah ya tak jebone satene. Mantap. Engko lek kurang, lek saiki wis iki. Bu Risma tak kon Bu 10 ya satene tak tambahi ya duwite. Piu. Rumah sama nek warung apa wis 10. Mingko wong pas go balik. Enak nyisa ya Nduk ya lek mame enak ya. Aku ya buka guys, iki bojoku sik ning Shopee antri tuwowo. Dadi enggak Jalur 10 aku tak akan jalur 10 bapakku langsung. nggarai enek wong go paketin Pak truk. Tak ngene. Dek enek wong go paket Pak truk itu selawati ben ketularan.
enak guys, buka bersama pakai sate, minumnya es buah, balik 3 wani berkat karo jajan. Kan kamu mbok tem orang Siapa? Ya dari orang tak itu tujuannya diundang. Ora dihitung double. iya. Enak Mek. Satu dek sangat ya. Review. Ya enak. Anu menurutnya sama anu kurang enggak kecap. Kayaknya nggak enak kecap emang. Gitu, lali gitu kita. Enggak. Belum kecap kan duduk kecap. Ekstra? Ekstra tuh. Ekstra. Oh, ekstra. Ekstra ki enak lek kental. Oke. Ekstra mau? Paling nek 1 botol paling. Lurung ya. Masa. Sing 10 ribuan gitu. Sing 10 ribuan 2 botol. Sing gede kuwi lho Mek, 19.000. Kuwi 2 botol baru kroso. 15 ribuan 2. Terus ditambahin 15 ribuan 2. Plastik toh. Uduk kuwi lho botol ora kan sing regane 20.000 apa 19 lho Mek. Kuwi loro iki pancen kurang kecap. Iya kan secara ngono kan ngene kudu koyo didemoke pliket kan. Tapi ya enggak apa-apa ini wis bersyukur ya. Alhamdulillah. Sik tak kon nangani wong. Enak loh. Ada balik ya? Apa buka apa? Loro-loro nole nak angel. Astagfirullah Meg. Jangan ugal-ugalan rumah sakit. Nduk. Ya Allah. Didem rata ya? Ya nah, ndak. Loro-loro no. Kemau ayo weh rodok nah. Wong anak ibu siji to. Iya, Bu aja. Bari ki pulang apa genduren? Ya wis genduran to mau. Tak durunge ibu kok. Yan bari ki pasal lho. Genduran sama lah. Mas, berarti ditinggal senemburi hitungan se Mek. Senemburi hitungan se. Pak Peno teko ora Pak Peno? Moro tuaku. Terus sapa nah yo? Sing ra teko sapa ndak? Mek Mega. Mbah nganu Mek. Pohto Mek. Pohto. Sing ngiruh omahe lho sapa? Ditkek ning ngene Monik no. Lho, iso kayak ngene monik. Sing tak hitung moro tuaku. Tok soalnya sira genduren moro tuaku. Pak Lan. Aja lali. Pak Kati yo le. Bumbune nih ora. Enggak wis iki cukup aku. Wis ngomong wis tak kemangan nek Bri. Arep kabeh. Aku mah jane gotong ses lho rene. Nanti Mbah. nek motor.
Montore sapa? Mobil. Ora mau tak kene weteng kalah. Ben iso main bareng ngono lho jawaku. Wi lo mek nang kursi lo. Aku biru kuwi. Nah, ngarepmu. Makan dulu guys. Buko ambil sate. Orang ini mbak Misal ya kalau sate gimana? Bang mana tak sapa? Dua pintak gawone le. Tak ikunge dhewe makku. Masan karo sapa? Macan ditekoni lho. Ora krungu lho. Males nyawuri koyo dhewe. Nah, balik mula. Aman kesumu nek coba area kono to. Balik e Mas Dendi. Kok cerong iki Pak ni? Cerong. Ini mbak megangnya tanggung jadi. Anu toh. Terowongan kita. Sampai bojoku wani. Lek dhewe enggak kan? Aku lek dhewe lek Lewatnya nguluan. lek enggak cocok sama aku. Soalnya aku tahu ndek iku Deni. ora medeni piye wong motorku tiba-tiba mati. Jeneng kono wi. Demi Allah. Gak aku bengi-bengi tau liwat kono. Piye ki ceritane? Sepi kan dene wong ini kan mbak tak gas. Motor apa? Motor apa? Pit. Kadang enggak tahu loro motorku. Balikmu apa budale? Dale. Iya. Dale kan teko lor. Ndek lore kok iku lho. Dedet-dedet. Enggak, langsung digas wis ora kenal. Lho kan untungnya nang lore sik enek omah kok. Enggak no wis mlebu. Wo lore buk kae. Iya. Sumpah. Sumpah. Terus piye lipatmu? Ya aku madhep sik ning kono ndung wasik mari ngono kena. Enggak untung piye, Mbah? Yo nganu mbah nang saya itu tumar pelipat karo masyarakat saya kursi saya iso mari ngono kena wis aku nang mari ngono enggak lewat kono aku balik mumpung Jam piro? bareng sak Sampe enggak nangis ora? enggak. Bah aku nang paling nangis njebuk. Ibu pin enggak nawang. Ayahmu wis ora ya, Dok? Weh. Jadi itu lah. Moro tua aku beda. Oh iya. Tolong Mbak. Mbak sampean enggak nangis? Enggak. Kok Bar kuwi aku gak nganu lewat. kayak gue karo Mbak Mega liwat kono lho bengi-bengi. Nek ndi? Enggak kok di terowongan. Enek apa setan? Dek montore Macet. mantap. Oh. Bisa. Tak kira ada setan. Kapan boleh Mekku yang mana ya, Mek? Itu. Kira-kira bojoku nih. Iki bisa aku kayak titik. Mbakmu Siti. Nah, kamu mau titik apa mau? Lalu. Titik sama rumah aku mau. Nak mau kayak lek ngombe ndek oke. Iki lho misalnya rong mimi. Tenang, ada es. Apa? Aku enggak kalau. Enggak, aku enggak tahu. Biji tuh. Piro ya? 20 biasanya sih. Biji tuh mikir tahu. Lah aku piye ngerti. Jadi sana kok Soalnya no. susun sekacet bareng wong kuwi. Iya, Pak Tim. Oh, berarti nek Mas Rizky itu nganu. Ndonga sak nganune 30. Susu piye lah ngomong isin lah. Ya sik ning kene tok iki. Supaya syaratnya ngono ya. Sik. Nek tidak orang murah. Aku juga duwe iki, Mbak. Ini, Mbak. Mikir apa? Yuk, santai ya. Tek 5.000 ning omah lor. Mas, gila wong palu sik lho. Mbak enak duwe ngomong enggak. Mbak iki Enggak duwe. Alah enggak apa-apa. Ngikla wong karo bestine to. Wongnya. dan bisa Kamu Bojoku ngenteni kok. ngerti sih, Mbak. Ya mau ngono sik ya aku maem ngono. Gembreno lho kok. Sik aku maem tenan sik. Iya, wong bojone sing kuat. Kan belum habis
Mantap. Ya. Enggak. Ingetan yang harus apa? Wah. Lho mau kowe botol ya, double ya. Ora krungu. Mantap nih. Ini mau puasa ke berapa? 8 ya guys. Badanku alhamdulillah turun. Siapa sih kalau ngetren ini monik barang? Udah aku mbak tinggal itu toh. Bapaknya teman nggak nyala? Enggak. Nyala? Marahin nak wong kuwi lho. Oh, pasang galvalum. Apa sih? Jaringan. Lah Bu aku iso men nek udan bianter yo. Enggak, Nduk. Kan genteng. Peran koyo tek Pak Raji gitu, enek koyo teng sengi gitu. Tapi kan genteng, ini Pak Raji kan duduk genteng. Wah, nggih genteng, tapi kayu niki gawe kuwi ngono ya. Mm. Wah, badanku lek nggih ngono. Arep es Bu Am. Enggak. Enak. Wis mangsul lho. Apa? Kancane teman. Kancaku? Ini gue kene. Wes. Awakku kok ono gede, guys. Asline gak gede lho. Kaosnya sing gede. Berenyang to, Nduk. Iya. Tak kayat, Mbak. Tak kayat. Anyang. Oh, panggih. Anyang. Bojone Nyang, ora anyang lek tak bandule. bojone kuwi. Jine dia. Oh, bener. Terus apa ya? Nyang. Pak Kadi. Tak ati wis pikir. Mbak Lis Kang Dar. Wes. Nyang. Ibu Mas Rizky mau lho. Udah itu. Tapi ini kelas siji apa ya, Bu? Lah iku terus banyak terus siji gitu. Lu berarti. Mas Agus, Mbak undang kan? Ora. Pak Peno. Wes. Mbek Sauda. Nyang. Wes. Mbak Sabda. Enggak, Mas Vicky mau wis tenan to? Gua kira Rian mau. Reno. Reno ya Mas Manto to. Linjon wes gawa loro. Wis gowo setah jiko jamu. Anu. Iki nak aku karo nek Reno tak go balik iki. Oh, ora. Kalau kok ngengkel. Setas mampu tak nang. Lah dhek wis budal anu. Balik meneh. Masa? Iya. Balikne men tak tekoki ya jenis sapa ibu am. Kayak cukup deh, tapi mbah ya karo deleng-eleng no. Nang catetan. Sikilmu lho. Ndang. Semomu kan ngonten. Memonik mau kan loro to, memonik. Memonik karo memonik. Sampun mbah. Alah wedi. Asik-asik. Hok ya. Tonton gentak tung drotang ting ning Pak drotang. Yati, Mbak. Pak Yati. Udah, masa kok. Terus tak angkas nggih gentakne sing kari ya. Apa ya? Enggak matur suwun. Kayak akeh lho.
Ganti lawah mega mesakne gede enane lak wendok-wendokan ya Allah. Kok ndong-ndongan piye? Lho apa? Tes kok ngono lho. Tapi sehat loh, lek nek lor sayur terus ki. Bu ya. Bu mendino nganu. Jangan kate sendek kene. Terus ndek iki sing tak kon gawe sate yo. Heeh. Dikelok nggih. Ayam yo. Balungane no. Yo. Aku diteri balungane. Aku mbok lokne jarene mangan kate sae no. Kan mak telepon dong. Enggak alah, enggak. Aku bapak om ngidul lah. Hah? Burung kasar. Apa? Kok epo Itu. Oh iki anjir ini. Tolong pulang. Oh kakang udah ngomongin aja ya. Iki no. Aku pulang. Disokne. Itu apa aja? Jadi mau apa ya? Kok iso rokok iki lho? Mbak minum sama jare serong Iya, ayo. Wah, mineral. Lah iki lah enak, iki enak iki lah. Aku lho, tak ya. Mah wis maghrib. Maghrib to sih. Hmm. Mosok wis disak. Wis tes tok ae.